di video clipping. Action. Apa-apa. Tenang wes. Ayo, apa-apa gaya. Naik. Awas, pelan-pelan. Pelan-pelan. Ngumpul ke? Udah kakung ke? Tek-tek. Tek-tek. Oh. Lili iba. Kakung ya. Dipanggil Mbak. Senyum se, ya. Senyum Mendi. Senyum. Senyumnya mana? Melete mana? Oh iya iya iya. Lalah cepet ayo Mbak. Cepet Mbak. No. Parang Mbak. Parang Mbak. Pipis. Masa mana jadi soteng? Jadi soteng pasang mana? Oh kose, bening, bening. Wes, wes. Ayo tete kerekam. Nanti tadi embak aku nanti pisah. HP ini penat menang di depan gue gendut dok, macet ya. Menat nih piye? Ora gendut, price tinggi. Cepat pak. Ya jadi sorotan. Yo rai. Bisa ke? Apa ini? Ambil Mbah. Matur no, matur kakung. Ambil Mbah. Ora sini ngerti nduk, mesti wis diwali. Udah bener. Balik ke mana ya? Untuk ke ini, pasak ini, Singapura ini, ampun mendetok, matur ngampe Mbah. Singkene. Nandi, kok yu. Nandi, kau nong nandi. Betul. Bah. Cek dan sorga kita tutup pak. Sorga ni ya bu. Jauh kau pun tak nene keliru. Cek telinga. Bening dia kalau kita. Kaya dek kaki, buka dek. Oh, pelak banyu. Pon, bes biji. Pon biji enggak buta, enggak ngepel. Banjir enggak. Bes, yang satu biji sisan ke biji. Bes ya, pon ge. Ini tak buat bayu. Awas temen ni. Pon, lapse. Ting tisu. Itu tisu. Apa tu? Mana? Kalau susu ni, kok kurang? Kurang jeruk. Kurang jeruk. Pasir kopo. Pon, kaisu.
lap iki. Dilap asane. Tahu. Mas hasil yo, Kang. Satu. Ya menak nang kene ketok cepu no. Wah, ngene yo. Pel, nyadek sing pel. Pon ndak lunyu. Pon ka. Ora pareng te. No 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 no. No. Mo. Boten. No. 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 Ayo nangis. Kepalik ini bapak kayaknya ada online apa enggak? Mensalnya. Oke oke, kembali Mas Azril kayak lo? Nanti jalan Mas Azril? Iya jalan, anak nanti jalan. Kono baik. Ya rana ya. Yang kono lewat kono. Bisa lewat kene. Kecing. Alhamdulillah. Ada betuk mau. Tak sapon tak resik. Ya kan tetep ono tetep ono. Oh jeruk iki nyanyane. Satu lagi ya. Enggak. Lebah kene. Iki dilebokke kene. Dicar serat lebok. Oh, lebu. Satu aja satu ya lebokke. Satu. Berhasil ki. Nih, ngene. Le matane kepiye? Ki. Wis sampe. Iha meng SMS e. Jeruke pundi, Nak? Oh, nang kono. Piye nek ngetokke ya? Disumpet. Wis pate disumpet. Dibalik. Boten saged nderek les. Sopo? Ndi sinau kangge tes. Nang Dewi. Dewi, ya. Oh. Nggih, mboten ono apa. Derek njang, Bu. Oh, nggih. Wis tes ten. Iki wis tes kok. SMP. Heeh. Dibel. Apa? Apa? Ayune. Apa, Pak? Mbak Kakung diduwe ayune, Dik. Ayune. Ayune, Dik. Ayune Mbak Kakung. Mbak Kakung. Bening tibali Kakung ayune ndi? Ayune ndi? Ayune pripun, Kae? Sebelah kono. Ayune pripun? Datuke Kakung. Ayune. Ayune ndi ayune? Ayune. Keng ayun, oh monggo kong. Monggo kong. Konyo to. Monggo kong. Wim, bintu. Saki nutuk ayune we, ayune. Ayune. Ush. Pok kongan. Pok. Yes. Disumpet nak. Ditok dipun ora sah dipun disok ngene. Ngene lho, Dik. Yo, masuk lagi. Bedhe.
Digejengi gejengane kuwi lho, Nak. Gagange digejengi lho, Nak. Nah, pinter. Lho, gejengi sing kenceng. Sing gendhe ratu. Plung. Lepokke. Plung. Plung. Ye, astugale. Niki. Plung. 1 2 3. Re. Disumpet. Nih. Pelan-pelan. Wadai malih. Plum. Plum. Entek. Entek, entek. Bisa malih. Bisa ngeten. Lek esok ngeten ki diangkat ngeten. Disumpet. Nah, ngene lho, Dik. Bisa ngene dibalik. Ki pegangi, gagange. Nganu kok wis ben, Bu, wis ben. Oh, Dik iso dhewe wisen mau kaya mau. Kelak suwe tenan iki, Nok. Oh, habis. Sumpet nah. Piye to le nyumpete? Le nyumpete. Sumpet iki ngene, pegang iki ngene. Ngene iki nah. Pegang. Kok lambe. Napopo. Iki lho masuk. Dimasukin. Ya, masukin. Ya, oh, Ti, iso dhewe Ti. Tuh. Bening. Disok sik sing ta mau sik ana siji. Oh, kok amblang, Dik. Adik, sing balik ke Adik. Yo bantu anter. Ini pegang ini tadi. Ambine, Bu, lembre. Seksi. Lembre se lopok. Tali rana.